Temanya kene Mbak, Bromo tutup soalnya. Oh. Mari ono sing ngobong iku lho. Oh iya ta, Mas. Ya kok kasus priwet ngene. Hah? Kono priwet itu konsepnya neraka. Salah, pocok. Ndelok lopo. Cuk nek kenal pot. Waduh niku yo. Kowe peda panas kowe. Yo. Lah, oke. Pengen balikan bawakmu. Ih, nggak mau. Ayo ta, Nggak mau. aku sayang bawakmu. Nggak mau. Kok iso ngono iku lho. Kak Mas. Mas tidak ya Mas. Sepurane. Enggak Mas, aku gak Mas iki mek pacar putuk Mas. Sik. Salah paham sampean. Iki lha apa? Sampean salah paham. Salah. Berani ya Mas. Salah paham. Dancuk. Salah paham Mas. Enggak apa-apa lo ngomong, Mbak. Enggak sepurane Mas. Ayo, tak ono kabeh kan pasukanku. Sik ta lah, aku pengen balikan bawakmu. Kayak salah paham deh awak dhewe. Kali gelem aku. Enggak ojo, enggak kuat. Aku pengen balikan bawakmu. Kayak ono kesempatan lah. Gak apa-apa wis lah. Tolong. Beb, ayo ta. Kon iku. Oh, Kak Mas. Lama aja nih. Coba lagi, Mbak. Iya, Mas iki, Mas. Enggak, kudu iki iku sing mawin. Aja plenceng kon. Wis pura. Lah iya. Oh, iku. Mani alung gua, aku pojok enggak ada geger. Kan tak ngajar aku. Sik aku pengen jelasno iki. Aku pengen balikan bawakmu. Masuk gak ono kesempatan 2 kali, Bu. Gak mau. Masa terakhir kamu kita beli sate kelinci, masa kamu makan satenya aku ngelus-ngelus kelincinya? Mau lah. Yo. Banyak wisan. Ya wis yo apa maneh lho. Lah terus aku ngelus-ngelus apa? Ya wani. Ini kan hubungan ya wisan? Ya enggak, maksudnya ngene lho. Masuk gak ono kesempatan wah. Soalnya mah males. Aku terakhir pengennya kita langsung besok priwet. Priwet. Kalau pengen mau balikan saya, aku soalnya males pacaran. Kamu gak jelas. Yo gak langsung meneh priwet, masalah kondo dhewe gajiku 7,5 sedino nang kene. Kon Ngamen ta kowe. kok berarti lu gurung ketok iki, kalau iso aku priwet-priwet. Ya apa kek, kerja apa kek, bantuin. Kan aku wis effort sama iki. Aku nyedeki kon yo effort. Aku nandi-nandi ditero bapakku nang omamu. Loh masa akhirnya aku sing jemput kamu kok? Kamu nggak bisa motoran? Loh iya, Aku tapi sing aku kan bonceng. kadang yo nang omamu. Masa Apa? bapakku melu-melu. Enggak, males. Nggak ada effortmu. Jajan esok minta bapak. Ya apa yo? Aku tidak ya. Ojo. Ini seneng rame ya wis lah. Tak pikirin, Bu. Tolong. Oh, tuh enggak ada lu. Kamu sambung kok. Kamar. Pojok lelap. Enggak ada tuh. Mas. Saya salah paham ini. Aku jatuh. Pojok ngawur kon yo. Mas. Mrene. Longgo kene. Salah paham, Mas. Ya Allah. Gak iso mudun kon. Mana cucu. Ya apa iki priwet? Priwet iku modalnya 1 juta lebih. Barangku 7.500. Berarti dina aku kudu 500.000 iki. Ya apa cara yo? 500 kakean. Kakean yo. Iya. Cuk kudu total apa yo? Ngedol sen ya gak payu iki. Total omong ae ben dipangan wong. Iya. Cuk. Ya sekarang kok tak golekane solusi. Ngilukno kayu-kayu ta. Apa iki? Apa? Iki toh.
kontak Vario. Duduk kamera itu. Yo ngerti kamera takok picek matamu. Maksudku kon moro-moro mau kamera. Oh, enggak ngomong. Lapoyan moto-moto kudune ngomong. Yo, Lapoyan iki, takonmu iki. Ya aku kaget kon mau moro nggo kamera. Kaget. Moto iki. Coba sini. Pose. Ya apa? Pose. Iki ndek tembok. Ayo ndek tembok. Nyender. Kaki kirine diangkat. Nekokne ning kanan ngene. Tangane ngene. Senyum joker. Ayo nak, kesek. Tahan. 3 2 1. Lah. Kan kuasane nang aku. Apa nang kene? Padha garinge lho, sawangen lho bab. Cuk, jajalan maneh lek padha mbek Kamboja kon. Padha nok. Enggak, Cuk. Kok iso kon iku lha apa sih moto-moto? Lah aku Kon saiki YouTuber ya, Ian? kok YouTuber? Kan moto-moto. John Cena ya moto. Bertarunglah hingga titik darah penghabisan moto nih John Cena. Moto hidup. Kudu ngono maksudnya. Aku moto iki tak gawe uripku. Iya. Nah, cuma iki lali rong tak buka. Assalamualaikum. Nah, duduk buka itu. Waalaikumsalam. Wah. Arek loro ngomong-ngomong dhewe gendeng ngono. Wah, metu kan. Awas sabare wah-wah gendeng ngono iku. Apa kon arek loro kok berjibaku nang kene iku? Berjibaku lek kesebelasan ya. Apa maksudnya kon wong loro iku tak delok-delok teko ado-adoan kok ngeblur. Nah, kok ngeblur? Kan kudu kamera. Lah kadoan delok kudu kadoan tuh Oh. cilik arek ngono Iya. maksudnya. Iki aku lagi moto-moto sekitaran iki lah. Menurutku warung-warung iki salah satu spot sing estetik misalnya adik pengen foto. Wih, kamera larang, Rek. Tak foto coba kon wong loro. Ya, apa. Jejer. Action sih. Iku tengah kene yo. Oh iya tengah. Sik tak foto kok kayak sinematik ngene. Ayo tengah pas. Kon ngejak ngomong. Iya. Ah, kemengisoren kon iku. Meneng kok aku njukuk tengah ya. Ya. Njukuk tengah iki. Ah, iki pas tengah. Ah, kesalahan. Langsung Woi, meneng ora kau sae kok. Iki tak golek tengah. Kon aja ganggu ae makane. Iki. Iya. Konsentrasi fotografer iku ngene. Kudu pas tengah soalnya kanggo tripod. Lho kok diiku? Iki nih. Oh iya. Ini ya wis pasno. Siap. Ayo pasno. Set. Kiki, do you love me? Terus sampai kapan iki? Oh yo gak iso lah ate ngedekno kursi iki, kudu didekno dhewe. Kamera larang iki, Rek. Moto ya. Kon kok moto-moto ya? Kon saiki fotografer ya? Iya. Fotografer aku saiki. Wih. Wah, kon gak tau ketemu dadi foto mari saiki, Rek. Hah? Kok foto mari saiki? Nah, iya sih. Foto mari saiki ya fotokopi ya, marine langsung cepet. Maksudnya, suwi gak tau ketemu ya, ketemu fotografer, skillmu kok ngeri ngono. Iki ya, kebetulan. Alah. Apa mbok sendel? Masuk. Tangannya kedukuran. Kok gak? Perasaan polahmu lho, ketmu tak delok-delok. Kode sendel. Kadon. Iya. Kadon. Ini. Kon didelok sumpek nok lapo kon iku. Kebetulan ya, aku kan pengen priwet nih. Ayo cuk dijak omong dengan kamera su. Aku tak jak omong. Kok nyelok jeneng nek ngejak ngomong goblok tak pikir ngomong mbek aku. Padha lah iki. Aman ngomong mbak aku malah. Aku ya Vian. Wis. Hah, kok Vian? Padha jenenge ku Vian Wijaya, aku Sampai? Vian Pajayi. Ya. Juale. Dadi ngene lho, Fir, maksudnya Ian, oh Fir kene. wis. Aku gak iso to ngatur ra iso. Hah, iso ta ngatur iso. Gak iso lho ngatur iso iki lho. Aiso kon belajarmu aku gak iso ya. Belajarmu berarti kurang. Kon apa sih kok sumpek kae ngono Ini sama. kok dikipasi cuk. Lah cek sumpek kanca sumpek rek. Kok pura ki moji. Bro kanca dikipasi AC goblok. Apa pura iki mau ngipasi? AC cok. Nang jero AC ana mung kipas-kipas. Lagian sing pijet kan bentuknya sik menungso urung daging. Apa dikipasi? Kudu Kadang dikipasi. impro lek nganune ngipasi. Ngene kan kebetulan aku iki priwet, pen priwet. Kan iso.
Ya mbek Bu Febi meneh iki. Kan sido rapi mbek sugar glider. Ya sugar glider. Tutu Siapa? Febi. Rapi. Iya, aku pengen priwet ngono. Sampeyan ngerti? Alah, pocok. Ndelok lapo. Kaget aku anjing. Kon iki kabeh private. Iya. Masalah. Kok iso kepikiran private itu kondi? Masalahnya aku lek gak priwet meneh, aku dipedhotno, Mas. Aku kadung effort akeh nang dhek. Kono sik susah ngono kadang mangan gak ngombe gak mangan kok. Iya, gak apa penting rapi sik, Mas. Lha bapak pakane opo? Saiki private oleh duit tekan ndi? Hah? Lah iya. Lah kan kerja bayaran piro? Terus sampe lho. Kalau tetek ngandani kon iku. Iya lho, Mas. Ate private kon iku. Dah. Loh, dica foto kok. Tak timer iki. Lah kok mlayu arek-arek. Mbok timer piro detik iki? Sak jam. Ah, suwene rek. Suwen. Konten ini durasinya piro sih ada? Konten mek kon iku iso moro-moro kepikiran sing nok ya Allah. Sing jalo private iku sapa? Pacarku Mas Febi. Iku lek aku gak nuruti dhek bakalan pedhot. Wah, pedot lah ya wis ino. Ya ojo aku sayang nang dhek, Mas. Ya sayang kondisimu tidak memungkinkan untuk private. Duwe sapa atene? Menono 500.000. Tuh ngene. Sing private iku kon, Cok, kok iso. Ya masalah kan sapa ngero Iso nyandak-nyandak kancane. 430. Ngene, aku nek dibalik. Kursi iki tekeni kono. Ade foto nang kene. Ya, terus iki kayak apa? Terus iki fungsinya kayak apa? Iki semunggo anu ngono sepeda motor no. Iya, sepeda motor. Iki aku ae sing handle. Oke. Kon mana to? Angle sing pas kon tekan ndi? Yang Kesawen. Lo sih. Pas, kono pas gak kurang. kalah kenapa? Semene. Dukuran. Semene iki pasti. Iya. Oke. Coba. Kondisi sakmono ya. Heeh. Bukaan sih iku. Bukan sih ta, iki ne lho. Nah. Pangan gak metu ket mau. Nah wis. Ki setir, pomone kene setir. Iya, Set. Nah. Foto coba. Letak ini. Iku tutup oli sik urung tutup. Tutup oli. Kita tekan ngisor soalnya. Tutup oli. Iya. Aman. Cuk. Iya. Bocor soalnya. Kadrotos kok. Hati-hati banget nih. Oke, anda tak bungkuk. Aduh, cuk udah kenal pot. Wah, kon iku ya. Ini peda panas kowe. Olah. Ini apa sih? Mari mbak kayak touring ya. Wis ngerti kenapa kok yo ngono. Kan yang teko kono ya. Ya apa? Ya apa? Iki rada apa? Kenyos mesin yo. Kan Iki peda ya, Mas. iki bentuknya apa sih? Metik kan aja menene jopo. Sehat. Foto aku nih. Eli. Nah, fokus. Tangan yang tegas. Nah, oke. Saya angle ada nih. Cocok kan? Cocok. Kurang lagi. Tebelahnya banget Didi. Oke. Senyumnya Mas Fir sama natur senyumnya. Iki kan jadi foto iki. Aku bingung nggak antara gak tahu ngene. Ah, Noki iku sama natur senyumnya. Senyum. Coba gingsul kanane. Dingsul kanane. Ya sih. Nah. Kalau gingsul kunci Inggris ini. Oke. Aman? Aman. Kapi angle si Ya, coba Bang. rator ini. Ah. Siluet. Oh iya. Asik ya? Oh kurang ini? Iki ketok ganteng. Kan gak keto. Loh, gak keto raine. Angle mburi kok jangan ngandani kok angle mburi iki. Kok nek fotone dadi kan ketok teko mburi. Nek didelok teko kene. Nah, putih. Kan gak keto. Wah, aneh-aneh ngono ae wis. Aku sing ngatur
modele, maksudnya angle-mu posene apa fiancing mutu ngono ae wis. Ya wis ngono ae wis gak apa-apa. Wis saiki pacarmu teleponen sik, celun sik. Oke, tak telepon yo. Ini kok masalah api gampang lah. Diketak cuk, ada. Cek ta lah. Teleponen kok Iya ketak. iki tak telepon iki lho sik ta. Halo. Siapa itu Mang Simbonga? Siapa itu Mang Simbonga? Sekolah tak telepon. Gak apa-apa. Lu wes gak apa-apa. Gak apa-apa. Ada telepon wis wanger iki, kudu telepon moron. Kok malu-malu telepon. Kok kon sing ngelamar Noki? Awakmu. Kok kon sing ngelamar Noki? Tadi di situ priwet. Terus ya? Ayo kita. Ayo. Kan mari jogging lah. Iya, nang alun-alun kriya no. Kesel nore mali miru por-por, Pak. Ayo. Iki di situ priwet. Ngendi? Gini. Nek iki. Iya ning kene. Temanya kene Mbak, Bromo tutup soalnya. Oh. Mari ono sing ngobong iku lho. Oh iya ta, Mas. Ya kok kasus priwet ngene. Priwetmu paling. Buka, aku Bukan. kan gorong Bang. Tolong. Hah? Kono priwet itu konsepnya neraka. Bukan jam. Dadi api di mana-mana akhirnya ngobong. Nang Ya, kene wis. rusakno, yo. Ya apa Mbak, sampean gelem gak priwet nang kene? Aku sing ngatur posene, Ya wis lah. awakmu sing mutu ya. Wani. Iya, Wani iya. yo. Wani ta. Iya, iya. Oke. Coba lungguh. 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 Nah, set. Tangannya Noki sendakep. Ya. Sendakep. Set, Mbak, sampean lungguh gini, Mbak. Si, amit set. Tangannya sampean ngerangkul aku. Kok iso sampe sing rangkul? Wong dirangkul iku ya. Capi pribete. Ya kan aku pasangane. Iya, iya. Enggak kali opo. Ayo. Sampean lungguh kono, Mbak. Lungguh. Set padha sendakep dadi kabel. Ah, oke, cocok fotonya. Ndi, kameramu? Kamera ini. Tuh. Iki. Peralatan masa? Enggak usah. Enggak usah. Ke rumah tangga. Nah, aja ngeblur iki. Enggak, dek umur pun gak ketok. Aja nutupi. Dek umur pun gak ketok. Masalah ya. Mas, aku langsung dulu hasilnya ngono lho. Yo gak iso. Ning saiki garis lurus. Gak iso parabola ngene ngono gak iso. Gak iso. Yo. Masa ngene gak iso? Gak iso duduk flashing Marcelino iki. Kamera lurus ae kae. No, Bu. Rada mendelikno. Senyum rek, senyum. Anu kaku rek senyum rek. Iki sepurane lho, aku sepurane. Nek wong ayu kaget iku imut, Cuk. Kon kaget wis nyepro kok bener. Kudune sing kaget iki, nonton oleh imute. Merinding. Senyum. Ngebluh ya tapi ya. Sik, meneng to cangkemmu lho. Gak ketok Noki Mbak Febi. Lah, cuma mek ketok padang tok. Alah kok diuter-utere gak situ-situ iki. Kan sijine ndi sih? Iki LCD-ne, Cak. Lah iki golek rambut putih. Kane kok gak ono Noki blas sama. Aja ganggu konsentrasiku meneng sik. Meneng sik, meneng. Kono aja ambekan. Aku gak risih ya, aku lek ndelok sing difoto ambekan. Mati dong. Lah ya apa carane pokok gak gerak. Aku ketok paru-paru ambekan Mas Kempis ngono aku gak seneng ya alveolusmu blendung-blendung. Gak seneng aku. Alveolus. Oh, itu satu terus ya. Ngene kon pose ngene. Pose ngono. Nah, kon nuntut. Lho Lek sangkut paut ya. takut paut dadi iki bambu iki ngentut. Jare pengen foto candid. Ya wis, betul Coba. wet, ya wis. Set. Temenan ya, Nok ya? Enggak. Wah, Gak enak. kobong cuk ada. Ah, Kok dorong dibang wis kobong. Kok ngene. Sayo. Genine kurang ya tapi mburi geni-genine lho kurang. Iya, pengen ada kayak efek-efek. Coba saya golek-golek apa nak akal-akalan Apa apa. sih? Aja cedek-cedek. Ya. Ambu ispa soalnya hari. Ya. Infeksi saluran pernapasan asenole. Tok saya pertopo kon mlebu mek muni asolole lho. Ya hitungan sampai 3 aku tak langsung nyiapno geni. Oke. 1 2 3. Lu, Bos.
Tuh, kok iso malah gue LPG iki lho. Untungnya awakmu nok. Selamat oh, ya Allah. Selamat ya kita ya. Perang neng direk musuh tentara Delhi ngene ya malian. Kenapa sih kok LPG nang kene? Lah parek kok banter-banter Mas bare. Iki. Sing gawa. Kok iso takok lapo kan iki Kenapa LPG nang kene meledos iki lho nek. Coba jauh-jauh lu tak bales lho, Mbak. Itu. Jangan. Kon lapar ambek kok ngene rek. Lah iki sapa gawe gas LPG? Lah apa gawe gas LPG? Kon syuting nanti, kau tahu apa iki? Kota Surabaya. Lah ya LPG lah bener. Nek Madura MPG. ML bener. Oh, LPG. Sepurane aku pamit ya. Apa? Soalnya ono konsep kobong-kobongan mana nang kono.